Asem kecut tenan. Asem kecut, gula legi. Kabeh pawongan ngerti rasa ngono kuwi. Nanging tembung asem kecut sing jane pancen kecut tenan kuwi tak nggo ngganti tembung sing aku ora tau ngucapake. Yen to Mas Aming Mojokerto sing sabane Taman Budaya Jatim kae asring muni cakcuk. Kuwi wis biasa. Upama Mas Suryadi WS bos villa ing Trucuk Klaten kae biasane muni subhanallah. Utawa Pak Wik Talun kae muni diampit. Uga wis biasa. Nanging aku ora kulino muni ngono kuwi. Pisuhku yo asem kecut. Lire nggonku muni asem kecut kuwi kabeh ora bisa ngrekal. Yen gula pancen legi rasane. Uga ora ana sing ngeyel. Ngopo aku kok kudu misuh ngono kuwi? Upama jenengan kuwi dadi aku, tak kira ya bakal misuh-misuh. Mbuh, gawe pisuhane Mas Aming, unine Mas Suryadi, apa tembunge Pak Wik Talun. 5 sasinan kepungkur, aku sinengkakake ngaluhur jejer kepala bagian ing kantorku. Bawahi pirang-pirang kepala seksi. Sejatine aku mbiyen uga salah sijine kepala seksi ing bagian iki. Njur krana faktor jimat Mbah Bejo, aku duwe eselon. Jane nitik prestasi kerjaku saksuwene kurkuran taun ngabdi negara tanpa cacat iki. Mestine faktor layak tur pantes uga dadi bahan lelimbangan. Ra apa-apa lek dibadek aku ada main sogok sana sini. Sing baku saiki aku cekel panguwasa kepala bagian. Tek mbawahi staf jabatan sing tansah dadi rebutan lan idam-idaman para staf sing pengin pangkat, derajat lan semat. Mula ya kudu tak tandangi kanthi niat tulus ikhlas memayu hayuning bangsa lan negara. Ngono, tenan iki, sumpah. Aja nyebek sik, ketara elek lho. Asem kecut tenan kok. Sing jeneng hobi alias kesenengan tanpa wates marang kesenian kuwi kawit biyen tak lakoni. Seni tayub, jaranan, nembang, reog, lan krawitan. Kesenian sing wis mbalung sungsung jroning jiwa ragaku kuwi saiki pranyata muncul maneh. Kamangka ora selaras karo penggawean dinesku saben dina. Ngopeni grup jaranan lan reog kendang ning lingkunganku wis kebiyen. Krawitan ya mung kala-kala wae latihan. Maklum, taun 80 biyen aku tau kuliah ning STKW, sekelas karo Pak Jarianto lan Mas Katno. Lelorone saiki dadi pejabat provinsi. Ra sombong, kampuse nalika kuwi jek ana kompleke XTM Pembangunan cedhak Rumah Sakit Dr. Sutomo. Lah pondokanku ana gedung tarukan baru. Jek akeh rawane. Ra kaya saiki wis akeh omah mewah lan bangunan liyane. Saiki yen nayub ya wis rada duwe isin. Joget awor ledek ayu-ayu lan semok ngono kuwi mung bisa muni asem kecut tenan. Ngepasi nekani undangan utawa becekan wae aku joget tayub.
Aku wis ora wani ngombe bir nganti mendem, apa maneh nganti teler. Akhire ndlosor ning ngisor kemben jarite ledek kaya mbiyen. Hehe, asem kecut tenan. Yen kok guyu. Yen nembang saiki tembangku wis dudu tembang macapat bangsane Kinanti lan Dandang Gula. Dudu bapak pucung cangkemmu madhep mendhuwur maneh. Asem kecut tenan. Jenengan aja misuhi aku lho. Yen wis dadi pejabat kuwi kudu bisa menyanyi dudu menembang. Hehe, asem kecut. Bedane apa to? Menyanyi kuwi ya bangsane lagu-lagu pop, rock, jazz, tekan jaranan dangdut. Ora apa-apa. Pancen kudu ngono. Awit yen nekani undangan, kanca-kanca kantor ajeg dijaluki sumbangan swara emase. Nyanyi. Ngisi-nisini tenan yen nolak kanthi pawadan durung iso utawa ora apal saire. Salah sijine srana ya latihan. Gladhen nembang karaoke. Bisa ning omah apa ning papan kafe, resto and karaoke. Tak kancani, Mas. Semantane nyonyahku nalika tak critani lek mlebu kafe and karaoke aku isih durung tatak. Tenan to, Dik? Sanuke sliramu malah wis tau mrono. Panyenduku ngiras ngetes. Walah, kok njur ngono lho. Umpama rono ya mesti karo jenengan to, Mas. Ya wis, ning apike aja mung wong loro, ngajak kanca-kanca plek liyane wae, Dik. Setuju, Mas. Kabeh sekalian. Mas Sam, Mas Naryo, Mas Parlan karo sapa neh, Mas? Panantange nyonyahku sajak semangat banget. Wis, kuwi ae. Lek akeh-akeh gilirane nyanyi kesuwen. Kandhaku nicil ayem, bakal akeh sing ngancani. Ayo, kapan? Malam minggu iki jam pira? Pangoyakku. Sik to, sareh, Mas. Ora ya ngontak kanca-kanca mau, kersa apa ora. Asem kecut. Nyonyahku pikirane lantit tenan, ora grusah-grusu. Bareng kanca-kanca lan sok-sok ya mung larasati, nyonyahku meh kabeh papan karaoke tak parani. Barata, Venus, Star, Queen, Jepun View, Liur, Yes, Blue House, Grandly, Istana, Brangtayuda, Victory, lan liyane. Cafe and resto sing ana papan karaoke ajeg tak nggo latihan. Saiki wis ora latihan maneh. Malih dadi ajang ngembangake bakat. Ya bakat nyanyi, ya bakat kemlinti. Ya bakat gaya lan bakat sumugih. Pokoke pola uripku owah dadi kaum jet-set lan borjuwis tenan. Karaoke wis dudu kepentingan nanging kebutuhan. Wis ana puluhan lagu sing tak kuasani. Wiwit pop, campursari, jazz, reggae, R&B nganti dangdut. Asem kecut tenan. Ra ngira jebul aku isih duwe talenta dadi diva. Aku wis ora perlu dikancani sapa-sapa. Wis wani budal ijen. Ora butuh kanca apa maneh bojo. Jujur ae, aku wis pinter ngapusi bojoku. Kanthi pawadan rapat lan kerja lembur utawa karaoke bareng kanca-kanca, Larasati ora tau ngurus neka-neka. Sarate mung siji, uba rampe utawa sajene kudu ganep. Gaji bruk metutuk tak pasrahake Laras. Kartu ATM lan kode PIN ya wis tak wenehake pisan.
Jan, ra umum tenan, Dik. Aku engko nglembur nganti meh maghrib. Dadak wis diobo lek bakda isak diajak rapat staf. Sambatku nyang laras. Mas, eling, kabeh mau krasa enteng yen ditandangi. Pengarih Ariye laras kebak asih. Kok kaya sesuk ra ono dina, kandhaku maneh. Bagiane anak bojo terus apa lek awak dipadhakake mesin ngene iki. Wis to Mas, diambil hikmahe wae. Lah kanggo ngopeni anak bojo ya gaji kerjamu kuwi kok. Peh, Jan, asem kecut tenan nyonyahku iki. Ora mbolo aku ning malah mblesekne. Kok sliramu malah ngunjuk-unjuki ngono kuwi to, Dik? Isih gayaku sing jane asem kecut gula legi iki. Kok kaya ora nate kerja lembur wae lho jenengan ki. Wis to dilakoni wae. Ana wayahe kerja kliwat, ana kalane kudu refreshing. Sok emben lek wis dina Setu to, Mas. Gek malam Minggu nyang karaokean lek wis fresh. Asem kecut tenan. Iki ngedem-edem apa nyemoni? Apa laras ngerti yo? Lek mengko bengi aku wis janjian karo Mas Jon arep karaoke ning Brantayuda. Kaya biasane mung Mas Jon iki sing ngancani aku karaoke kanthi sreg. Apa maneh wis setel stereo? Apa pancen pinter njaga kertu rahasia masing-masing dadi seiya sekata. Sidane aku wis ana jero ruang karaoke Brantayuda. Kawitane sak ruang dienggo karo Mas Jon. Suwe-suwe mbuh sapa sing ngakon dadak cewek loro sing akhire tak ruwi jenenge Erna lan Citra Purel Brantayuda mlebu sakwise notok lawang. Cewek sih remaja pantese yen mahasiswi semester 8. Asem kecut tenan. Bocah kok lek manis kaya ngono. Sijine rambute sepundak, klecam-klecem sajak piye nyawang aku. Gula legi tenan yen siji iki. Ayune dipek dhewe, yen guyu dekik pipine. Asem kecut tenan. Mas Jon terus gandeng lengene Citra. Mas, jenengan no kene ae karo Erna. Aku no ruang sebelah. Semantane sajak masrahake Erna ana ruanganku. Aku mung nyauri yo ngono wae. Iki krana kena daya pangasihane Erna sing kaya duwe daya sirep bisa nyeret naluri lanangku tumuju kekarepane. Erna sing duwe daya sihir kasil nyirep akal pikirku supaya ambruk ing pangkone. Asem kecut tenan. Gondo parfume alon-alon dayani pamikirku supaya katut iline banyu kayumyun kalamun datan tinemu rasa keduwung. Ora rinoso anggonku nyanyi bareng Erna ngancik tekan urutan lagu kaping 11 saka 4 album. Embuh iki jam pira lan piye kahanane ruanganku sing lampune surem-surem. Diwangkara kingkin iki bisa ngajak aku lan Erna linak lijo, lali anak, lali bojo. Ora ana kedadean sing purno, sumpah asem kecut tenan. Erna jebul ora wani sembrenan. Apa ngerti yen aku iki pejabat? Ing ruangan karaoke iki ora ana pejabat. Angel bedakake karo pejabat. Sing ketara mung semat alias duit. Tok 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 tok. Permisi, antar pesenan. Suarane cewek saka njaba lawang ing antarane instrumen lagu-lagu reggae sing tak setel wektu iki. Tanpa mikir maneh, karepku mbukakne lawang. Aku ngadeg saka kursi mendut-mendut. Durung nganti jumangkah
wis dipenggak Erna. "Kula mawon ingkang mbikak, Mas." Suarane Erna sinambi mbalang liring nyang aku. Asem kecut tenan. Iki gula legi. Ku mudu-mudu tak remus hae cewek ayu iki. "Permisi, kula tumut gabung nyanyi pareng nggih, Mbak?" Kandhane wanita sing ora tak panglingi. Suarane Larasati, nyonyahku. Ing mburine ana Mbak Yuni lan Bu Narti, kabeh kanca kantorku. Asem kecut tenan, sumlengeren tenan aku. Aku mung bisa ambruk, angluh, lungguh maneh ing kursiku sekawit. Klemun-klemun sirahku. Kumonang panyawangku ambyar. Lambekku kaya digembok 40 cacahe. Meneng, mingkem, ceplakep, kaya jangkrik diplintis roda sepur. Asem kecut. Tenang mawon Bapak, kula namung nunut nyanyi lagu niki kok. Kandhane Laras sajak kaya ora ngenali maneh marang aku, bojone. "Mari Mbak, lagu reggae asik, duet yuk." Larasati sajak kepenak tanpa beban apa-apa duet karo Erna. Erna ya katon enjoy wae. Asem kecut tenan. "Sampun Bapak, sampun. Kula wonten ruang sebelah kemawon Bapak. Matur nuwun jenengan lajengaken seneng-seneng berdua Bapak." Kandhane Larasati ngulungake mic terus nyalami aku lan Erna. Asem kecut tenan. Aku isih kami tenggengen nalika Larasati nutup lawang ruanganku karaoke sareh banget. Aku yakin ning njaba ruangan iki Larasati kanthi pangigit-igit nyekel gandhen apa palu alugara nggo ngepruk sirahku, apa deplokan lombok abang sak lemper nggo ngrawus raiku. Mbuh, asem kecut. Cutha.